Rumawayo Sang Hyang Sendragara rupa mangesos kadhi angin pang sembal kaprapal selo-selo kaplesan satulu mayu mangungsi kagiat kagodo kang joko-joko bumi Mangkoto abdi kinasihku celeng demalun kawula nuwun wonten pangandikan dawuh sinuwun amidi abdi paduka kula pun ditya kala celeng demalun aja kaget kowe adoh tawe cedhak-cedhak tak araketake awit jeneng ingsun kepengin bawa rasa kelawan sirah celeng demalun menapa ing dados krasa paduka sinuwun kowe wis ngerti apa durung lelakon ingkang sumandang ana ing negara Ujung Gribik ana negaraku Ujung Gribik kene ingkang dadi pengangen-angenku piye bisane negaraku iki bisa ayem tentrem gemah ripah lo jinawi nalika semana ana abdi kinasih ingkang wis tuwa umure ingkang duweni penemu bisane negara Ujung Gribik iki ayem tentrem lan uga ingsun dadi ratu sing ora ana tandinge sak jagat saranane kudu nyolong Bathari Sri dewaning pangan wong tanah Jawa inggih kowe wis ngerti dhewe wektu dina iki Bathari Sri wis tak boyong, tak papanake ana ing keputren negara Ujung Gribik. Ing manggenipun paduka sinuwun tetela sampun dados saged Narendra ingkang boten wonten tandingipun wonten ing alam padhang mriku sinuwun. Kula nderek bombong, kula nderek mangayu bagya. Boten dangu Sang Hyang Bathari Sri minangka dados garwa prameswari paduka wonten negari Ujung Gribik. Nanging mengkene kados pundi? Bathari Sri gelem tak pek bojo ning ana syarate. Menapa syaratipun? Syarate Prabu Nila Teksaka kinen gaweke omah sing balungane saka kayu jati wulung. Ya. Bathari Sri gelem tak pek bojo ning aku kudu gaweke wisma utawa omah ingkang dumadi saka kayu jati wulung. Kayu jati wulung. Ya. Lan ingkang angka 2 syarat sing abot. Liripun dos pundi? Yen perkara kayu jati wulung kowe ora sah dadak bingung. Merga kayu jati wulung kuwi sing duwe wong tuaku dhewe. Ya Kanjeng Rama Pemban Gembung tanpa sirah. Kuwi sing kagungan ning syarat sing angka 2 iki sing tak anggap abot. Menapa syaratipun? Bathari Sri gelem tak pek bojo. Waton aku kudu bisa nyembelih ratu sing getihe putih celeng gemalu. Lho. Menapa wonten Narendra ing getihipun putih? Lah ya kuwi. Sak lumahing bumi sak kurping langit aku durung tau ngerti ratu ngendi sing getihe putih. Mula kang saka iku celeng gemalu kula wonten dawuh. Kowe golek sisik melik. Sapa sing ngerti ratu getih putih? Ing kono enggal dirangket kuwi dadi tumbal lan dadi pitukon nggonku ngrabi marang Bathari Sri. Oh inggih, kula piyambak inggih dereng dungkap sinten ratu ingkang getihipun putih. Saka pamawasmu abdi dalem ana ing Ujung Gribik ana sing tuwa apa ora? Inggih wonten, inggih menika
ingkang abdi pun Togok Teja Mantri kalian ingkang abdi pun Bilung Sarawita. Mara timbalono aku kepengin sabet jago karo Togok karo Bilung. Wis tak dawuh. Ya langening kalang nyewana gelar panjamu sar tinon lireng kamunang. Oh Kurem sorote tan kadang. Oh lang-lang driya mangu-mangu mangun gong kanduhan rimang lirlena tanpa kanin yen tan tulus mengku sang Dyah Utama mangkono sang nata muda mangkono sang nata muda wis nyolong ngrep Togok wonten dawuh Bilung dalem bose aja kaget kowe tak awe nyedak marang lungguhaning sun aku kepengin jaluk katerangan kelawan sira Togok. Nggih. Kowe kuwi abdi sing tuwa dhewe ana kene. Nggih. Kula menika abdi sing tuwa nggih kantun kula kali Bilung niki. Oh ngono nggih. Liyane pun pejah sedaya. Yen ngono kowe duweni pengalaman sing akeh pangestu paduka. Kula menika suwita wiwit Prabu Rahwana Raja ing nagari Alengka menika sampun kula lampahi sedaya. Saiki arep takon karo kowe badhe dangu menapa? Kowe ngerti apa ora ratu sing getihe putih ana ing alam donya iki sapa? mengke riyen kok paduka paring dawuh nyuwun pirsa ratu sing getihe putih niku ajeng nggih napa? Wangsulana. Lho mengke riyen ta. Kula tak nyuwun pirsa, kok golek ratu getih putih niku enten apa? Togok, nggih. Mulane aku golek ratu getih putih jalaran arep nuruti sing dadi panyuwune gantilaning atiku Sanghyang Bathari Sri sing wis tak colong saka tanah Jawa. Oh inggih. Bathari Sri gelem tak rabi ning duweni penjaluk sepisan kon gaweke wisma utawa omah balungane saka mustikaning kayu jati wulung lan uga njaluk ditumbali ratu getih putih. Mula aku yen wis ketemu karo ratu getih putih arep tak bleh kanggo tumbal. Pangapunten sampeyan niku napa wis jeleh nyawang srengenge kok golek ratu getih putih. Mbah inggih sampun to. Menawi paduka ndaratur kula Bathari Sri niku dibalekke mawon ten tanah Jawa. Niku pusakane para among tani ten tanah Jawa. Paduka kok nyolong Bathari Sri. Tegesipun paduka ki tega karo para petani-petani ten tanah Jawa mriku mesti padha nangis gugu merga kelangan dewa kemakmuran nggih to, nggih Bathari Sri niku. Kok nggih, kowe isih kerasan melu aku apa ora? Tesih. Yen kowe isih kerasan melu aku ora usah ngrembug Bathari Sri. Kuwi perkaraku. Oh nggih pun. Ratu Getih Putih. Nah, menawi paduka ndangu Ratu Getih Putih niku sinten? Ratu Getih Putih niku Narendra Ngamarta, jejuluk Prabu Puntadewa. Puntadewa? Inggih. Lah kuwi sing tak goleki. Puntadewa tak beleh. Niku nek sampeyan derek kedhisikan dibeleh kali adine. Sapa? Werkudara.
Sampeyan ampun ngrasani Prabu Puntadewa niku Pandhawa 5. Niku wis kondang manunggal lair batine. Sampeyan kok ngrasani Pandhawa, ngrasani Puntadewa. Durung nganti pethuk karo Puntadewa pun dipethukke karo adine sing jeneng Werkudara. Niku ampuhe ora umum. Yen Werkudara durung methukke sampeyan, apese sampeyan niku dipethukke kalih anak-anak Pandhawa. Anak-anak Pandhawa? Nggih. Apa ampuh? Ampuh anak Pandhawa niku. Gatotkaca niku angkatan udara. Antarja niku angkatan darat, Antasena niku angkatan laut. Terus kalih Wisanggeni lho niku. Niku sing dadi panglimane Praja Ngamarta Wisanggeni niku. Wisanggeni niku bocahe jujur, nek elek muni elek, nek apik muni apik. Lho, arepa bocah ra iso basa. Ning dhewek iki waton manggon ana sing bener, sapa-sapa mesti diwaneni. Landesane mung bebener karo adil, niku Wisanggeni. Yen Gatotkaca niku iso mabur. Aku ya iso mabur. Lah sampeyan mabur nek japane kualik ora iso medhun. Kok sampeyan giyong-giyong terus ya wis tau ning dhuwur. Mungsuh kalih Gatotkaca niku apese iso kelangan sirah. Mergo Gatotkaca niku senenge iwak ndas. Gatotkaca nek wis mabur mongko mungsuhe teng ngisor. Sikil loro mancat pundak, sirahe niku dicekel, rambute dijambak terus diuntir gulune. Cekluk ngaten. Terus mati kok terus piye? Mati mungsuhe. Dereng Antarja. Antarja niku putune Ula. Ngono nggih. Mbahne Ula, mbokne niku Ula. Paduka mungsuh karo Antarja ora nganti sak banyu disembur kelakon gosong sawak. Dereng sing namine Antasena niku putune Urang, niku ya anak Urang. Anak Werkudara kali Bathari Urangayu. Niku duwe upas ten sungut mriki. Nek pun dikluk sungute niku metu, sapa sing kena bakal apes yudane. Aku ora wedi. Oh nggih pun. Nek sampeyan pancen wis jeleh urip nggih pun monggo. Ning nek kula anggadhahi pamrayogi. Piye? Pandhawa niku duwe mungsuh bebuyutan. Sapa? Ratu Ngastina Prabu Duryudana. Pripun upami paduka kula dherekaken sowan dhateng negari Ngastina nyuwuni dipalilah kaliyan Prabu Duryudana jalaran apa? Benjang tumapaking Bratayuda Pandhawa niku wis duwe mungsuh. Inggih niku Prabu Duryudana sakurawane. Sampeyan nek arep mateni Pandhawa kudu njaluki dipalilah karo Prabu Duryudana. Yen aku kongkonan piye? Sinten sing diutus? Celeng Demalung. Oh nggih pun monggo. Paduka utusan Celeng nggih mboten napa-napa. Pun kula sing derek ten wingking. Celeng Demalung kula wonten jawuh. Kowe aja wedi kangelan. Kowe tak utus ana negara Ngastina njaluki dipalilah kelawan Prabu Duryudana. Syukur bage gelem dijak manunggalake kekuatan kanggo mateni Pandhawa. Terang terwaca dawuh paduka paring kula nyuwun pamit. Saha nyuwun tambahi pangestu bidhal dhateng nagari Ngastina. Togok wonten dawuh. Kowe aja keri. Tutno lakune Celeng Demalung. Ngestaken dawuh. Kemarin kula nyuwun pamit saha nyuwun tambahi pangestu. Wulan jari ngarep kudu wis bali ana ing ujung gribeng sedika.
Aduh Bathara Gung Langlang rapiwan ingkang sasongko kumanyar mangrengga ruming puri manggen tanpa sirik halep kang omah maslir murubing langit Pakyan sarwane tawenya sinawung Sat-sat sekara sinuji unggan Banowati Iwang Sangkara Yudana Suh Arjata Pitana Suh Wardine Sirna arep nggih swasana tentrem dada angesti Pitana iku luhur Sirna kang mala mahanani jagat tentrem lamun kita angesti marang luhuring budaya
Sesanti Jaya-jaya Wijayanti. Rahayu ingkang samya makarya, rahayu sagung dumadi. Bebuka purwakaning kandha dongeng kuna kadhampuk paraga dadi sesuluh sinanggit ing carita. Caraka budaya ambudi luhuring susila anggancar gesanging jalma ing jaman purwa. Ala becik wis sinakop saking carita yaiku sejatine nonton wayang purwa ingkang prayoga tinulada ingkang ala hayya katenta kaya jalma ngilo kaca uruh ing diri temah tuwuh rasa rumangsa ngrumangsani. Surya Candra Hyang Kartika ginar-gilar ing angkasa gilir gumanti angidri jagat purwa tekeng duksina tanpa kemba. Sahari ratri gesanging arca padha anut purbaning kang kawasa tanem tuwuh beriberan satawana miwah jalma manungsa sajuru-juru wis tinampu tinata tataning kodrat tuwing dewasaning urip dewi-dewi. Anenggih pundhita ingkang minangka purwakaning kandha datan kadi ginupit ing dalu mangke gumelar nagari Ngastina liman benawi gajah inggih kuru janggala pramila winasta nagari Ngastina karana yasaning Prabu Hastimurti ya Prabu Nahusa gajah liman benawi minangka pemangeduk punaning kono dadi sasana kedatoning Dwi Pangga mila sinebat kuru janggala labet engga mangke masih dadi palengganing darah kuru. Juruning carita mangke nagari Ngastina nadyan negari ageng nanging kirang agung nadyan wis ayom nanging kirang ayem apa ta sebabe kang mangkono labet nadyan para Ngastina nagari ing jembar tebane amba jajane gedhe wulu pametune pepak wadya sagegamane ingkang sarta jero jagange kandel betenge nanging kuciwa dene tipis ingkang dadya panembahe. Lah sinenta wau ingkang jumeneng minangka gegununganing Praja wenang kinocap jejuluk Prabu Duryudana. Ya Prabu Suyudana, Jaka Pitana, Jaya Pitana, Tripamangsah, Kurupati, Kurawendra, Gendari Suta inggih Sang Drestaratmaja. Narendra Gung Binetara dasar sugih Bandha Bandhu Toratu Balaraja. Wata kaya mangkono nuju Resmati wanci enjing ngrantak-rantak Sang Hyang Surya Majari Pasiwakan Agung. Rikala semana Sang Natamiya siniwaka lenggah ing dampar kencana. Rinemaan kasur babut perang wedani sinari sari ginanda wida. Lisah jebat kasturi kongas gandane sangat ngantos dumugi ing pangurakan Jawi. Miyos Sang Duminata kayap para byada manggung ketanggung Jaka paloro-loro ingkang samya ngampil upacara keprabon. Arupi banyak dalang sawunggaling Hardawalika bebek Mas Dwi Pangga kang sarwa kencana. Sinangsa ngangkertas pita mubiaring angkasa kinebutan laring manyura kanan tanah pikiring. Tinon saking Mandrawa sirna simati manungsa panjayah Sang Hyang Bathara Bayinge Jawantah kayap para apsari. Anenggih kowe ingkang kepareng caket ing ngarsanata lah menika warnanira. Pendhita ingkang saking pertapan Talkanda peparep Begawan Bisma. Nadyan wis lalu yuswa netra sinambet kaca permana arandene tasih katon gedhe pengaribawani. Datang kantun ingkang wis ngabiyantara kaya konjema bantala mukaning lah menika warnanira. Pepatih nagari Ngastina kekasih Raden Patih Harya Sengkuni ya Raden Harya Suman. Nadyan wong kaloro sakwise ngratu nanging Patih Harya Sengkuni wenang nepuk bun-bunane wong sak Praja Ngastina minangka pamungkasing pasiban kadang nata ing tirta tinalang kekasih Raden Kartamarma. Ing Jawi Handher Purwadyabala tinindhian satriya ageng inggil ketingal sesendenan gila-gilo sedakep
sekedap-sekedap gemujing, sekedap-sekedap gemujing. Nenggih panenggaking Kurawa Raden Dursasana sawetawis lenggahing Prabu Duryudana parandene dereng kapyarsa ing dadya pangandikane. Teka mangkono areh-areh turuh hangarah prana sabdaning Sang Bisma pecah marang Spinikang Swasana. Dan sembah ngiring ulun kang purba ring sang murbaing rat sahanane kang nikanan sehing dasih mawe buka saweku masih ring delahan biang kanang manut jengwo rinjeng nayakan ngerat buteng ngerat kokomo mangkya darajating praja kawuryan usunyaruri ora pangrehing upara karana tanpa palupi hati laras silas kuti no sarjana kelu kalulut pala titra
Dikem tandaning dumati artayeng artining karo pangur beda mangko tangger wayah Prabu Duryudana mawantu-wantu pun yang nyuwun pangapura jalaran kumawani matur ana ngersaning paduka wayah Prabu ingkang tanpa tinimbalan ora labet pun yang iki nerak marang wataking tata krama babar pisan ora ya mung saka gedene pangimanipun yang tumrap marang wayah Prabu ing Ngastina wiwit lenggah siniwaka nganti ing rikalenggan iki kok durung paring dawuh apa wigatining pasewakan kepara ndak sawang paduka wayah Prabu kok lagi duka kuwi banjur sapa sing dianggep luput wayah Prabu marenggal paringa dawuh nggih wayah Duryudana yen paduka wayah Prabu ora enggal paring dawuh bisa manani goreh rongeh ingkang padha sawang abiyantara iki wayah Prabu kalame mawa limut kalamatan jroning alam kanyut sanyatane iku kanyatan kaki sejatine yen tanghemo sayepine tan bisa momor Eyang Penemban kepiye wayah Prabu kula nyuwun pangapunten dene sawetawis kula boten matur wonten ngarsa paduka Eyang Penembaning Talkondo ya ora dadi apa malah kepara lega rasaning pun Eyang dene paduka wayah Prabu wis kersa paring dawuh menawa kepareng kawedaring kathah banjur apa kang dadi penggalianing paduka wayah Duryudana nggih mila kula kendel kula wau singkel raosing manah kula apa ingkang jalari singkeling atimu Duryudana boten wonten sanes namung kejawi adi-adi kula para Pandhawa Pandhawa ning apa meneh to? Pandhawa iki ana apa meneh saben-saben paduka wayah Prabu kuwi duka kok mung perkara Pandhawa. Pandhawa iki gawe moga apa meneh? Menapa paduka yang Penemban boten mireng bilih Pandhawa badhe bangun pura Kencana. Oh, perkara kuwi to. Nggih. Pandhawa ketingal anggenipun umuk utawi pamer dhateng kesugihanipun
Sepira bandane Pandhawa apa wis ngungkuli kesugihane Duryudana. Ing atase bangun Pura Kencana ora njaluk pangestu karo Duryudana sing jare dianggep sedulure tuwa. Ngetingalaken umuk Puntadewa. Puntadewa pamer bandanipun. Menika saniki mawon ngilani dada ngepel mestaka dhateng Duryudana. Ya ngono apa ora Paman Singuni? Nggih. Leres sanget menika leres sanget. Kula menika sejatosipun inggih sampun mireng perkawis menika. Pandhawa anggenipun badhe mbangun Pura Kencana. Pandhawa kok kemewat mbangun iki apa wis turah bandane Puntadewa menika. Kula menika inggih boten remen kalian watakipun Pandhawa ingkang gleleng ngedir-diraken dhateng kesugihanipun. Lah mbok ya nitik Pandhawa kuwi upama ora diwelasi kalian Paduka Sinuwun dipun paringi bumi wana marta, Pandhawa ya dadi kere sayahene. Bareng saiki duwe negara ora patiya gedhe ngene kok. Waduh gembelo sirahe Puntadewa. Ing atase arep bangun Pura Kencana kok ora nyuwun palilah karo sedulure tuwa. Ngamarta Ngastina menika sepinten tebihipun? Pirabara iki mbok ya Puntadewa apa Werkudara apa Janaka apa Nakula Sedewa sowan dhateng Ngastina nyuwun pangestu kaliyan Paduka Sinuwun Duryudana anggenipun badhe mbangun Pura Kencana kedahipun ora ngaten. Lah kok ora. Bangun iki terus dipamer-pamerke pamriye supados pirsa kaliyan Paduka Sinuwun Duryudana menika Pandhawa menika tiyang licik. Puntadewa ketoke meneng namung menika menenge wong julik, menenge wong licik. Ngaten sinuwun. Kula ingkang boten lila. Ya. Pandhawa pancen merem mripate, Merem saestu merem Pandhawa. Pandhawa ora ngerti digawe becik. Upama ora tak wenehi Wanamarta dhewek ya dadi kere nganti sakyaene. Ngono kok kemakine ora jamak. Ose wayah Prabu Duryudana tak jaluk aja kedaud-daud nggonmu duka karo Pandhawa, mengko pundak malah kleru panyakara bawa, kleru pendakwamu. Miturut panawakune yang Pandhawa kuwi sak anake ora tau ninggal marang wataking tata krama. Ya. Pone yang percaya Pandhawa mbangun kuwi ora niat pamer lan ngertenono kabar sing tak tampa pambanguning Pura Kencana kuwi dipasrahke para putra-putra Pandhawa kawula muda ing negara Ngamarta ingkang dipandhegani dening buyutku Wisanggeni. Lah kok mengkono sebabe apa? Jalaran Pandhawa menehi pitutur karo anak-anake. Besok yen wis wancine Puntadewa kuwi lengser ke Prabon, ya anak-anak Pandhawa sing bakal mbacutake sejarahe para Pandhawa mbangun negara Ngamarta. Dadi Paduka Wayah Prabu aja kleru tampa, Pandhawa ora niat pamer, Pandhawa ora niat ngumuke marang bandane. Ngono nggih Wayah Prabu. Nyuwun pangapunten penemban. Kula menika ya ora kok elik-elik Pandhawa arep bangun, ning mbok ya Pirabara ki nyuwun pangestu karo Sinuwun Ngastina. Jare Sinuwun Duryudana ki dianggep sedulure tuwa. Lah kok ora disuwuni pangestu. Niku sami mawon Pandhawa ngiwake karo sedulur tuwa. Mbok aja ngono ta. Mbok ampun ngados mekaten. Suman. Tak kandhani ya. Pandhawa mbangun kuwi yen ora nglonjok bumi Ngastina, kudune rak ya ora apa-apa to sengguni. Lah kok kowe kok malah ngelincipi barang sing kudune ora perlu tok lincip, ora perlu tok tarungke. Kandhamu kuwi ketoke alus. Ning kok rasane kaya arep ngedu Pandhawa karo Kurawa. Mbok aja ngono to sengguni. Kowe iki dadi patih saya tuwa, tindak tanduk munamuni solah bawa kuwi didelok karo anak putumu.
Kowe iki wong angka loro sakwise ratu, ya lambene iki nek muni ditata aja mung waton gambleh lambemu kuwi. Apa kowe ora titen to? Kowe ora titen. Yen to tumindakmu sing ora becik kuwi wis dadi titenane wong sak jagat iki, ya. Ngendi nggon ngendi papan anggere isih ana sengkuni ora bakal tentrem. Ya desa, ya kutha, ya kedung salam barang kene iki. Nek ijek ana sengkuni ora bakal tentrem. Kaya ngono kok kowe ora nyuda karo tumindakmu sing ora apik kuwi to sengkuni. Kowe iki saya tuwa, wong tuwa iki menyang ngendi parane, amung ngadang-adang timbalane sing gawe urip. Kudune kaya kowe iki nglumpukke sangu kanggo besok sowan ana ngersane Gusti Kang Nyipta jagat. Ora kok terus rakah-dakah-dakah ana Pandhawa karo Kurawa rukun pesajak kowe ora seneng. Angger ana wong rukun tok jaili, negara tentrem, kowe ngobak-obak karben dadi geger jroning negara. Kowe iki jane menungso apa kirik aku tak tikon juga. Sing sedeng kirik kae diopeni gelem tunggu omah. Lah kok kowe sing menungso kok ora ngerti matur nuwun karo Pandhawa iki kepiye? Kudune kowe matur nuwun karo Pandhawa jalaran apa? Kowe mbiyen dadi patih ana negara Ngastina ki ora ana sing milih, ngerti? Ora ana sing milih. Aja ana welase anakku Pandu, bapake Pandhawa, kowe ora bakal dadi patih. Lah mbok ya dirih atine putuku Duryudana kuwi aja nganti kedaut-daut, aja nganti duka. Mengko mundhak malah kleru panyakra bawa, kleru oleh ndakwa. Alah nek kula ya ora. Pandhawa bangun ora njaluk dipalilah. Menika sami mawon mamerke kadidayane napa meneh kok dipasrahke karo Wisanggeni. Cah nom-nom Ngamarta niku isane apa? Niku ya mung salah sijining cara. Mengko nek wis bangun, nggih ta, ketok sing bangun iki para kawula muda. Lah, jroning bangun niku napa sing dadi ancase Pandhawa? Sengkuni, Pandhawa bangun Pura Kencana kuwi manut kabar sing tak tampa. Kuwi kanggo nampa tamu saka liya negara, kanggo liru wujude sumber daya alam. Karben wong mancanegara kuwi gelem nandur pawitan ana negara Ngamarta. Wong mancanegara gelem nandur pawitan ana negara Ngamarta, yen negarane kuwi mau ayem tentrem ngono. Alah niku ya ora. Pandhawa gawe Pura Kencana nggo nglumpukke para raja Narpati. Sing dienggo aling-aling karben padha liru sumber daya alam. Namung sejatosipun sinuwun menika bribik-bribik Pandhawa badhe nyengkakaken Bratayuda Jaya Binangun. Apa ngono? Saestu menika. Saestu. Kula dipun sumpah inggih purun. Kula sampun bidhalaken telik sandi. Pandhawa badhe ngempalaken para raja Narpati sak jagat kangge nungsung kekiyatan. Sabab menapa? Pandhawa benjang ngadepi Bratayuda ajrih ningali kekiyatan negari Ngastina. Mula prayogane mumpung durung kebacut luwih becik digagalke oleh bangun Pura Kencana. Menika kula sarujuk sanget. Kula setuju menika. Kedah dipun gagalaken menawi mboten malah bebayani dateng kelenggan Paduka Sinuwun Ngastina. Kagiat risang kapirang rinanggul jinembet kambit. Dosang renang ning bawana ya si tukang walang ati ya si tukang nesing tias ya si tukang dudu garing ya telangen ning kalang nyawanaglar pandamun sareng pinon nirega konang suram sarate tanpadeng
Bersapot ingsun dumiling Kang Lati. Puspita meten endah Kang Warni. Midaring taman hanung kang sekarawaras iki. Remang-remang soroting iwang paratangga pati Himawan setona wengi hangganing alta nampak tumire maweh serping sarira Kawula nuwun sinuwun. Nuwun amit pasang Kalimantabi tinebihna ing siku denda cinaken ing tirta laksama sinuwun. Kula ingkang marang sowan wonten ngarsa paduka sinuwun. Iya jagat Dewa Bathara, Paman Sengkuni. Iye. Iki ana titah kok ngane-ane. Lah nggih kula iki batin wonten titah kok tugelan. Sirahe celeng kok awake menungsa. Iya. Mara diageng aku iki sanak. Sira iku sapa lan saka ngendi? Dangkamu. Kawula non sinuwun menawi paduka dangu dhateng jasad kula. Kula menika wingking saking nagari Ujung Gribik. Kula abdinipun sinuwun Prabu Nila Tersaka. Dene nami kula pun Ditya Celeng Demalu. Ditya Celeng Demalu. Kawula non niki. Menapa leres kula menika sampun ngadhep sinuwun Prabu Duryudana? Iya, ora sisip ingsun Narendra Mestina Prabu Duryudana. Waduh, sinuwun sewu bejo kemayangan. Dene kula sampun saged ngadhep wonten ngarsa paduka sinuwun Duryudana. Ana parigawe apa katun semengko pengawak bajra pratamu ana ing Pendhapa Mestina. Sinuwun kejawi kula ngaturaken sungkem ingkang sakelangkung wigatos. Kula dipun utus kaliyan Ratu Gusti kula Prabu Nila Tersaka. Kowe diutus apa? Kula dipun utus nyuwuni dipalilah kaliyan paduka Prabu Duryudana. Kowe njaluki dipalilah ngenani bab perkara apa? Sinuwun dinten menika sinuwun Prabu Nila Tersaka badhe nentremaken negari Ujung Gribik. Lah syaratipun supados negari Ujung Gribik kala ayem tentrem kedah tinumbalan ratu ingkang getihipun putih. Manut katerangan ingkang kula tampi Narendra getih putih menika boten wonten sanes namung kejawi Narendra Ngamarta Prabu Puntadewa. Lajeng sinuwun Prabu Nila Tersaka paring dawuh bilih kula dipun utus nyuwuni dipalilah menapa wonten kepareng paduka menawi kula badhe mejahi Puntadewa kelilip paduka sinuwun Duryudana. Ya jagat Dewa Bathara, Paman Sengkuni. Kula wonten dawuh. Teka iki ana rembug sing aneh-aneh. Celeng Demalu nyuni dipalilah arep mateni Puntadewa. Kepiye Paman?
menapa wonten keparengipun kula badhe nanggapi aturipun Celeng Demalung tak wenehi wektu moringgal purbanen paman. Pundi goncang Kanjeng langit kelak-kelak kanton lirik incang-incang mawen gandrung sabarang kadulu kirmoyak malaying Celeng Demalung lho paduka menika sinten ditepungake wae aku iki Patih Ngastina kene jenengku Patih Harya Sengguni. Oh inggih Raden Patih dipun tepangaken kula pun Celeng Demalung. Ya kowe mau kandha yen to kowe arep goleki Ratu Getih Putih tok nggo tumbal karben tentrem negara Ujung Gribing. Kawula nuni nggih Raden. Gandeng kula ngertos Puntadewa menika mengsah bebuyutanipun Prabu Duryudana. Mila kula lajeng nyuni dipalilah menika. Menapa dipun keparengaken? Yen kowe nyuni dipalilah karo Sinuwun Duryudana, aku minangka wakile Sinuwun Duryudana. Ya, aku menehi palilah kowe mateni Puntadewa sak pendawane sisan syukur sak anak-anake. Luwih cepet kowe mateni Puntadewa malah luwih prayoga Celeng Demalung. Oh, salah. Lega raos sing manah kula Raden. Dene sampun pikantuk dipalilah anggen kula badhe mejahipun Puntadewa. Ya pancen sing jeneng Puntadewa iki kudu mati ya. Sebabe apa? Puntadewa iki kondhang Ratu Getih Putih. Mongko ratu sing Getih Putih kuwi nandhang Sukerta. Selawase jagat iki ana manungsa sing Getih Putih ora bakal tentrem. Mula patenana, aku setuju. Ora usah dadak ngenteni sesuk-esuk dina iki mangkata patenana Puntadewa. Malah kowe aja kuwatir. Mengko Sengguni sing bakal ngetapake utawa ngirapake Wadyabala Ngastina sabiyantu marang kowe Celeng Demalung karepe ninggal kasembatan nggonmu mateni Puntadewa. Wah inggih Raden. Gandeng sampun pikantuk palilah saking paduka Raden. Dinten menika daya-daya kula nyuwun pamit bidhal dhateng negari Ngamarta ngupadi Narendra Getihipun Putih pun Puntadewa. Iya, luwih rancak, luwih prayoga. Sinuwun Duryudana ana apa? Keparing kula nyuwun pamit sanyun tambahing pangestu. Anggen kula badhe mejahi Puntadewa ya tak panggal puji sekti. Muga lanangon juritmu Celeng Demalung. Daya-daya ngati-ati aja kong sikeri. Para Kurawa ganti tapak bakal sumusul marang lakimu Celeng Demalung. Cemangga Hanggro Sursumbar Lindu bumi kunjing. Kumalun guntur kentukun menanjalati. Duryudana. Nggih. Lah kok sida arep ngrusui Pandhawa sing arep bangun pura Kencana iki jane piye to iki? Lah kok malah wis sekutun karo utusan saka ing Ujung Gribing Celeng Demalung iki? Apa paedahe Ngastina iki nganggo pendhita? Ora ana paedahe. Ngastina aja tok wenehi pendhita. Wis Ngastina aja tak wenehi wong pinter. Ngastina kuwi kebak ana kaya balane Sengguni sing kaya gentho watake kuwi. Ana wong tentrem ora seneng, ana wong rukun ora seneng kabeh mung ditabrake. Duryudana, eling-elingen sing dadi dawuhipun Hyang iki. Sapa sing miwiti cidra
wahyune bakal sirna. Eling-elingen Kurmati. Paman Haryo. Kula wonten dawuh. Eyang Bisma katone ora sarujuk. Nggone bakal bubarke Pandhawa bangun Pura Kencana. Sampun kersanipun. Kang Eyang menika ora perlu ditanggapi, mangke malah mindak dados menapa menika pepalang. Kula sampun niteni wong Salwangsa sauger paduka menika ngraosi Pandhawa. Kang Eyang menika mesti ora lila. Kula niku nggih gumun jane Kang Eyang ki wonge sapa to? Jane wonge Ngastina apa wonge Pandhawa? Lho, nek nitik seragame niku jane nggih padha karo rombongan. Nitik seragame lho, nek kok jiwane sajake kok ora ngiloni mriki. Alah, pun mboten perlu dipun menggalih. Ngastina tanpa Kang Eyang Bisma ora nyuda kekuatan. Ya wis, yen pancen mengkono mangsa Budhawa Paman Singuni piye pambudidayamu? Bisane gagal Pandhawa nggone bangun Pura Kencana. Terang terwaca dawuh paduka sinuwun keparing kula nyuwun pamit saya nyuwun tambahing pangestu sabiyantu dhateng pun celeng demalung kala wau. Ya, ngati-ati duga-duga digawa ngati-ati aja kong sikeri. Dimas Kartomarma, kula wonten dawuh sinuwun aja kering gawe. Derek Paman Singuni wigati sabiyantu celeng demalung gagalke nggone Pandhawa bangun Pura Kencana. Kuwi ngestake dawuh keparmata saking pasihan paduka sinuwun. Yo tak jaluk yen wis saguh aja balinjani sing dadi ubayamu. Kuwi sriko.
Thank